Aku nyuwun pituduh Kaki Wenang. Kita bakal ulun paringi pusaka kang aran Gada Inten. Jayekti bakal kinarya pusaka nggon kita besok bakal manglurah satru murka. Ya kuwi Bathara Durgalan Bathara Kala. Mengkono Kaki. Ya. Mula gage tampan ana lan kebat kita bali ning jagat rampung ana jagoning Kurawa ing ngaran Manik Maninten sarana kekuwataning Gada Inten. Sawise iku Gada Inten mung bisa kita gunakake sepisan nggo kita manglurah Bathara Durgalan Bathara Kala. Ya, Kaki Wenang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Aku nyuwun pailah bali marang jagat surti ting ati-ati ulun maring wujuding Gada Inten wisanggeni. Liwang Sukmana Madinluwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upacara paman Plasa Jenar kaprayogakna anggen jengandika lenggah badaning Datraya negari Ngastina paman Patih Harya Sengguni. Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Kula tampi dawuh sami-sami boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi Bapa Mrembandurna. Kasekecakno anggenipun lenggah wonten ing Datraya negari Ngastina Bapa Mrembandurna ing Sukalima. Astaka swala sila bertapa swalu gembel semorante hawala. Lha nuni nggih Ger. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa ngersa. Kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina Ger, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Mrembandurna. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Karaharjan rawuh wonten Datraya negari Ngastina. Koko Prabu Basukarna. Kawula nun Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka ing Awangga tebih saking rubeda. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina. Kakang Prabu Karna kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula nun nuni nggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Raka ing Awangga Yayi Prabu Kadang kula. Apa dene sira Dimas Surtayu prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang lan tatanan para wadyabala sartaning para Kadang Kurawa ingkang padha gantung seba jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho iki diwaji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ngabdi tuwin ingkang rayipun Surtayu. Lan menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun Ngastina. Kadangipun Kakang Yayi Surtayu iya. Wangsul dhateng ngarsanipun paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika wonten madyaning Datulaya. Jernyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Ewa dene kula ngempalaken sangganing para sepuh wonten madyaning Datulaya paman. Saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan boten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandika saking para sepuh kepareng hanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Inggih namung paduka pengayoman kula sampun paring pangandikaning kados mekaten nggih. Estunipun ingkang bapa menika ngrumaosi bilih pejagesang kula menika nderek dhateng paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyaning wanci ratri. Ingkang bapa mboten badhe suwala tansah mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Mlengking saking menika nggih daya-daya ingkang bapa cemadung dawuh menggah kados pundi dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna
Inggih abdi kepati nedya ngangrungaken jangga nilingaken Karna Mastuti sabda Tama Paduka anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ngebom ping 5 nggih. Ngantos kadhi kula jangkah daya-daya prapteng Praja Ngastina. Mboten wonten ing kegumana musik salebet manahipun ing ngebom ping 5 kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina. Mila gandeng Bapa sampun kepareng sowan wonten ing madyaning Datulaya. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung dawuh timbalan Paduka anak Prabu Ngastina nggih. Kula aturi Mbah Barana ingkang sejati. Dhateng ingkang Bapa ing Sukalima, Yayi. Senajan ingkang roking amangga semanten ugi. Najan kadhawuhan mlampah ingkang tebih, tuwin beto barang ngawrat bebasan minggah gunung. Medhun jurang kula mboten badhe selak. Waton sak mangke wonten dawuh saking Paduka Yayi Prabu kepareng Mbah Barana ingkang sejati. Kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken Karna Mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Long-long ramyang ninggang Pamanarya wonten timbalan Bawadurna wonten timbalan nggih mugi andhatosna ing kawingan namung sadèrèngipun keparenga anglubirna samudra pangaksami dadi ingkang putra ing Ngastina dene kula wantun sumalena angurumiyini dhateng pawenangipun para sepuh saha kula mboten netarosan sangganing para sepuh bilih dinten sak mangke kula nampi pasuwitanipun Brahmana enggal ingkang samangke sampun mapan wonten negari Ngastina inggih menika pun Bapa Penembahan Manik Maninten. Nyatanipun sareng kula tampi pangendikanipun Bapa Penembahan Manik Maninten saestu sakmangke badhe damel saya kiyat dhateng kegiatanipun para Sata Kurawa saya mimbuhi kasantosanipun negari Ngastina. Mila awon menapa menawi kula tumindhan nampi dhateng pasuwitanipun Bapa Penembahan Manik Maninten ingkang sakmangke sampun lair batis nedya mbebantu dhateng pun para Sata Kurawa. Nggih nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Menapa ing Paduka dawuhaken ingkang Bapa mboten nedya suwala. Malah kepasang yugya katujuh ing ngenu dene Paduka anak Prabu sampun keparengan nampi pasuwitanipun Bapa Penembahan Manik Maninten. Ing mekaten saya amimbuhi kegiatanipun para Kurawa, saya amimbuhi kasantosanipun para Kurawa langkung-langkung menawi Sang Pinandhita menika nggadahi kawruh tuwin ngelmu ingkang migunani tumraping para Sata Kurawa. Awon menapa menawi tumunten sakmangke para Sata Kurawa dipun keparengaken necep ngelmunipun Sang Pinandhita menika nggih lagar kaleresan mekaten Paman Hari Sengkuni. Namung mungging Bawadurna kula kinten petanganipun sanes benten kalian Bapa Paman Harya Sengkuni Bapa Penembahan kula aturi paring dawuh kula nuwun sewu nggih. Najan ingkang Bapa ing Sukalima mboten nami arep barbah gedang dhateng aturipun Adipati Harya Sengkuni menika babar pisan mboten. Namung kula ugi mathuk kula ugi sarujuk menawi Paduka anak Prabu tumunten nampi dhateng pisuwanipun Sang Tapa Begawan Manik Maninten. Nyatanipun najan ingkang Bapa menika klebet gurunipun para Kurawa. Ewadene dumugi sakmangke paribasanipun sampun dipun telasaken ngelmunipun ingkang Bapa ing Sukalima. Mila gandeng sakmangke negari Ngastina menika wonten satunggiling Brahmana anyar katon. Ingkang samangke sampun tinampi pasuwitanipun dening Paduka anak Prabu Ngastina. Kula kinten cocok menawi dados aturipun Adipati Harya Sengkuni. Bilih mbok menawi wonten ngelmu ingkang migunani tumrapipun saking Sang Penembahan Manik Maninten inggih badhe kaparingaken dhateng Sata Kurawa sami kemawon ngenteng-entengi dhateng pedamelan kula nggih. Bawadurna matur suwun. Dene Paduka saged nampi dhateng kawontenanipun Bapa Penembahan Manik Maninten. Inggih mekaten gandeng sanggane para sepuh sampun saged anampi andadosaken suka marwata suta raosing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Ewadene sakmangke wonten bab setunggal malih ingkang badhe kula aturaken dhateng sangganing para sepuh. Menapa nggih? Kula nuwun paring dawuh nggih. Lan jang bab menapa malih badhe Paduka ngendikaken dhateng sangganing para sepuh. Mboten sanes. Dinten ingkang kepengker mbok menawi sampun ngancik Sabtu hari kelengganing dinten sakmangke. Kula menika nampi nawala. Wondene nawala menika sareng kula surasa. Tulising nawala. Mboten pangling ngandhap piyambak. Wonten tapak astanipun anak kula ing drep sila genipun Wisanggeni.
Wisanggeni atur Nawala dhateng Paduka anak Prabu kasinggahan mekaten. Surasanipun Nawala menapa nggih? Wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Wisanggeni badhe anjabel negari Ngastina. Upamiya kula maringaken sawetahipun negari Ngastina dipun suwun dening pun Wisanggeni. Ewadene kula wel nadyan namung sak sigar semangka Wisanggeni badhe nampi dhateng negari Ngastina menika kala wau. Nanging wonten madyaning Nawala dipun serat menawi kula awel sarta anggrundel badhe nglilakaken negari Ngastina. Wisanggeni matur wonten madyaning Nawala negari Ngastina badhe dipun rebat sarana peperangan. Paman prisa piyambak Wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten. Ewadene piyambakipun menika babaran kayuwangan. Sinten ingkang saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni bocah ndugal kewarisan mongko ya wasis waskitheng esti kadunungan aji jaya kawijayan bebasan sekti kalintang jayaning perang. Upami Wisanggeni menika mangke wantun hanjabel negari Ngastina kula kinten boten ngantos telung kedheping paningal bebasan boten ngantos sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Ngastina mesti wangsul dhateng panguwaosipun Wisanggeni. Menawi tela mekaten kelampan lajeng Duryudana sakurawanipun badhe mapan wonten ing pundi paman? Kula aturi paring pepadhang dhateng kelampan menika Paman Haryo Sengguni. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Menawi anggen Paduka ngendikaken menika kala wau sanes Wisanggeni upaminipun peranganipun para putra sanesipun kula kinten Kurawa saged andhadhaki dhateng menapa ing dados pamuthaipun lancur Pandhawa nanging kula matur sanes Wisanggeni namung kula nuwun sewu nggih. Nuwun sewu Wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten nanging sampun kondhang kaluka Wisanggeni menika ndugal kewarisan mongko ugi kasulungan kasekten ingkang ngungkuli sakbarakanipun langkung-langkung sedaya sampi cariyos. Bilih Wisanggeni menika ugi tinresnanan dening Sang Asih Prana menika dados kelangenanipun Sang Marahardika ing Ngerat. Menapa inggih badhe kelampan negari Ngastina menika mangke badhe wangsul dhateng panguwaosipun Wisanggeni. Lho, iya nuwun pangapunten nggih. Menika ketingalipun perkawis ingkang enteng nanging kula nuwun sewu sampun ngantos dipun anggep enteng. Saged ugi menawi Paduka nganggep perkawis menika perkawis ingkang sepele. Inggih dinten sak mangke menika negari Ngastina badhe wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa lantaran putra Paduka ing Drepsila genipun Wisanggeni nggih jagat Dewa Bathara. Lajeng kula kedah kados pundi paman? Kakang Dana pripun Dewate? Sampeyan muga-muga isa nengahi perkara niki. Pripun carane Wisanggeni aja nganti nesu lan aja nganti gepuk perang negara ing Ngastina. Oh, menika gampang. Menika gampil. Menawi para sata kula wajre kanen putu kula pun Wisanggeni klebet anak Prabu Duryudana ugi ngutawatiraken dhateng kasantosanipun wayah kula pun Wisanggeni. Caranipun namung gampil Dewate. Caranipun kados pundi Kakang Duna? Caranipun Paduka anak Prabu maringaken negari Ngastina menika dhateng pun Wisanggeni pun niku rampung. Geseta. Kok kepenak banget sampeyan paring pangandikan. Lah kok dadi negara Ngastina diwenehke Wisanggeni. Sampeyan mau ngendika napa? Kerampunganipun perkawis menika pripun? Kerampungane nggih kaya ngoten niku nek tumrap kula. Nek nganti Ngastina dikukup Wisanggeni terus kula nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana sakurawanipun manggen wonten ing pundi? Kula nuwun sewu lho Dipati, Kurawa menika mboten sekedhik. Kurawa menika 100. Tur Kurawa menika kasunungan Debya Surasekti Kalintang awit nampi ngelmu-ngelmu saking kula. Menawi anak Prabu Duryudana kersa nilar negari Ngastina tumunten bedah negara Mbandha Ratu Mboyong Putri menika mboten badhe kangelan bebasan angel mijet woh ngranti suwe banyu sinaring nanging kula nuwun sewu menawi Paduka badhe ngekahi negari Ngastina monggo sing njaluk negara menika Wisanggeni. Kula nuwun sewu nggih kula piyambak kemawon kula nuwun sewu nadyan kula menika sampun sepuh kula menika sampun madheg brahmana tur kula menika gurune wong perang gurune wong duweni ngelmu guna kasantikan. Nek krungu jeneng Wisanggeni menika nuwun sewu gitak kula mrinding lho, Nger. Gitak kula mrinding. Mergi bocah menika kula nuwun sewu saged sinebat
menika wiji sejati tegesipun tukulipun wonten ing jagat menika pancen nalika semanten kababar wonten ing Kayuwangan wisanggeni lairipun sampun ketula-tula ajeng diobong dening para dewa ewadene nalika wisanggeni manjing telenging kalah candra dimuka menika mboten kobong kawah menika tumuli asrep awit kenging dayaning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang ingkang mitulungi dhateng pun wisanggeni wekasan wisanggeni lajeng katampi minangka dados kelangananipun Sang Hyang Bathara Wenang lah wonten mriki menika nggih wonten mrika ing bebayani nuwun sewu apa kira-kira Kurawa ora iso ngalahke wisanggeni pun totoan mawon mboten sakakean gunung sing tanpa guna nek pancen Kurawa iso ngalahke wisanggeni saka 5 sak wewengkone mangpek ning nek wisanggeni menika mengke menang karo para sata Kurawa Plasa Jenar sak wewengkone kula pek Dipatih kok nganti tekan semono sampeyan ling ngajak totoan kali kula lho nyatane pun bola-bali kula niku mbuktekke Kurawa niku nuwun sewu sing dindelke apa kula tak takon Kurawa niku sing dindelke sapa Dursasana apa nika lemu pancen gagah ning glombyur nggih ora duwe kekuatan apa-apa kluntrak-kluntruk nggih sing ajeng digondhelke sapa kula tak takon Kurawa niku mboten wonten sing dindelke Kurawa ki aja kok gelut karo wisanggeni karo Petruk wae kalah kok cobi ajeng musuh wisanggeni mongko wisanggeni niku nuwun sewu lho kula mboten meden-medeni wisanggeni menika teng pundi-pundi papan mboten tau pisah karo kakangne wisanggeni Antasena lah niku nek nganti wisanggeni menika mengke sowan dhateng Negaring Astina karo Antasena pun Dipatih pun pan sampean mang matur anak Prabu Duryudana kon golek kontrakan liyane negara Ngastina nggih nyemlangi nek nganti mengke wisanggeni sing dadi juru wicara Antasena sing tumandang karya oh menika saya nyemlangi loro-lorone pancen dugal kewarisan loro-lorone pancen niku mujudake satriya sejati jatining satriya nadang ora duwe tata krama ora duwe unggah-ungguh ora duwe nuwun sewu tata susila dhateng sak pepadhanipun ning pancen wong loro niku tinesnanan dening para dewa tinesnanan dening para jawata boten bobotuna inggih dados srana ingkang langkung mrayogi panjenengan maringaken Negaring Astina menawi para Kurawa tasih kepengin wetah 100 menika Negaring Astina kaparingaken dhateng pun wisanggeni dumunten kula bedah negari pindah negari Banda Ratu Mboyong Putri sampun ngantos panjenengan ngekahi Negaring Astina menawi paduka anak Prabu wantun ngekahi Negaring Astina dhateng pun wisanggeni menawi ngantos wisanggeni menika mangke lajeng murka murina tegesipun badhe nyuwun Negaring Astina menika kanthi sarana peperangan oh kula nuwun sewu lho nggih bebasan kula kinten kados babatan pacing pejahipun para punggawa para prajurit Negaring Astina menawi mantun mengsah wisanggeni kalian wayah kula pun Antasena pripun paman inggih kula nggih mboten isa matur nggih kedah kados pundi nyatanipun Kakang Durna sampun paring dawuh mekaten cobi to napa sing ngendikake Kakang Durna menika kepara saestu Kurawa menika mboten wonten ingkang dipun delaken Kartamarma menika nek perang nomor 1 ning blas ora tau menang mesti kalah Swatama menika ya anak Pendhita Durna ning nuwun sewu ya kalahan Dursasana niku nek kon perang malah guyon malah gojek menika Dursasana janjanipun mboten wonten ingkang dipun delaken cobi to menawi ngantos mangke dipun obrak-abrik kanipun wisanggeni menawi ngantos paduka kecalan kadang wonten setunggal kali Kurawa ingkang pejah mergi pengamukipun wisanggeni menapa mboten ngeman nggih menapa mboten ngeman kula nuwun sewu babakan perkawis menika werit lan rungsit menawi dipun petang tuwin dipun gelar menapa dene dipun gulung nggih Kakang Prabu Karna wonten dawuh Yai menawa paduka mboten paring pangandikan kula nuwun sewu menawi kula katandhingan wisanggeni menika bebasanipun timun mungsuh duren turta namung badhe dipun cecedha badhe dipun cacat dening para kawula sanegaring Astina ing atasipun kula menika ngibaratipun tiyang sepuhipun wisanggeni kula menika wong tuane Antasena menapa inggih badhe kasembadan menapa inggih badhe kelampahan kula menika mengsah kaliyan anak kula piyambak ya ta yen mengko Basukarna menika menang yen to nganti kalah menapa mboten nami kula menika ambabar sastra wirang saking panggih paduka Negaring Astina menika dipun menapakaken kula nuwun sewu menawi perkawis menika kula mboten badhe tumut-tumut upami ingkang
nyuwun negaring Astina menika para Pandhawa babar pisan kemawon. Kula ingkang sagah minangka senopati. Nanging gandeng kang nyuwun negaring menika para putra-putra Pandhawa, menika anak-anak kula piyambak. Kados pundi anggen kula badhe tumandang karya upami kula menika mangsa sampun wisanggeni tertentu mboten lahir batin anggen kula ngepakaken Aji Jaya Kawijayan japa mantra ingkang badhe kula tamakaken dhateng pun anak kula wisanggeni. Nggih. Baturna. Mboten dawuh, Ger. Dos pundi? Monggo to, pados kontrakan sanes kemawon. Kula janjane nggih pun jeleh teng Sukalima niku. Pemandangane ming ngono-ngono wae. Ora ana bab sing iso nyenengake. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Nek nek wani nerjang, ha iki monggo mawon. Kula aturi nyobi nggih, menawi mboten dados kula aturi nyobi. Nek padukan mboten pitados lan aturi men Begawan Durna. Menawi kaduka menika ngekahi negaring Astina. Menika mangke kula wastani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Badhe kathah ing sami pejah blasah wonten negaring Astina. Nggih, anak Prabu wonten dawuh apa menemban. Katone pirembugan iki kok ora ana kerampungane. Apa to dikeparengake aku tak munjuk atur. Nggih, kula semanggaken. Negara Astina ora wajib mbok paringake marang wisanggeni. Ora ana alame. Ing atase negara kok dijaluk. Mongko sing njaluk mung nom-noman kang aran wisanggeni teka geger madyaning Datulaya persasat kaya bedet sewu nebo pategalan akeh wong padha matur yen to ora padha wani kelawan wisanggeni saiki ngene nggih wajibe negara kuwi ana bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan mung sedumuk jembaring bathuk nadyan mung sak nyari jembaring bumi negara Astina kudu tok kuwi yen sira anak Prabu ora kepareng kuwi marang negara Astina kuwandaning manik maninten nadyan remuk kasawurna putung mbok bandemna aku lila mati kanggo jejeg adeg analindraning nata ing Astina anakku Duryudana nggih. Boten pangling sowanipun wisanggeni leres ngendikipun Bapak Durna jebul nganti kadangipun sepuh anak kula Antasena. Nggih monggo klasa bantal digulungi. Kersanipun leres ngendikanipun Kakang Durna menika jebul wisanggeni malah sowan kaliyan Antasena. Iya. Menika saya kiyat saya santosa nggih kedah ngatos-atos. Baturna. Wonten dawuh, Ger. Wisanggeni sampun sowan. Oh, lole kenthos walu gimbal manyor-manyor neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saenipun kedah ngatos-atos nggih rangen paduka paring pangandikan mergi kula nuwun sewu wisanggeni menika sajaipun sampun gembol perkawis sarta sampun nyametaken atur ing badhe kakaturaken dhateng paduka anak Prabu ing Astina. Baturna kasinggihan mekaten kasekicak lenggahipun kula batindang wisanggeni. Oh inggih kula semanggaken. Anak lanang Hanindita bocah mursid isa mikul mendem jero karo wong tuwa. Wisanggeni Padhararja saprapta munggir cah bagus. Antuk pamujine. Siwa Ngastina slamet tekaku, aku ngaturke bektiku katur ya wa. Ya tak tampa. Pangestune wakmu tampanana tak gegem dadiake jimat. Antasena Padhararja saprapta munggir cah bagus. Slamet pangestune Pakdi. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Ya tak tampa pangestune wakmu Ngastina tampanana tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Patih slamet tekaku bektiku katur ya, Mbah. Inggih kula tampi. Anggir Antasena wilujeng nggir. Pangestune Mbah Kakung. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah Patih. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecakaken nggih nggir. Iya. Eyang Patih kaya wis ora kurang prayoga. Ya Simbah Patih kaya wis ora kurang kepenak. Oh, putuku nggir cah bagus. Putuku cah jlonet wisanggeni. Kowe padha kanthi raja sak praptamu, Nger. Simbah Durna slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Oh iya tak tampa. Pangestune mbahmu tampanana ya wisanggeni. Iya. Tak gegem dadiake jimat. Praptamu mesti bakal nanjihke nawala ingkang wis tak aturake marang anak Prabu Duryudana. Pancen bener mengkono, Mbah. Oh iya syukur. Syukur wis kono durus sing apik-apik wae. Aja nganti dadi perkara ya wisanggeni. Ya nek upama mengko Ngastina ora diparingake mesti tak dadekke perkara. Oh ya wis sak karepmu. Sak penakmu. Antasena kowe slamet. Pangestune Simbah slamet tekaku. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah.
Tak tampa pangestune wong tuwa Tampanana Antasena. Tak gegem dadekake jimat. Wis anggene padha Rarja. Siwa ngawangga slamet tekaku wae aku maturke bektiku katur ya wae. Iya ya tak tampa cah bagus pangestuku Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Antasena padha slamet. Pakde Karna slamet tekaku Pakde. Aku maturke bektiku katur ya Pakde. Iya ya tak tampa pangestune awakmu ngawangga Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Wis anggene. Ana apa wae? Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. Lho. Lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara iki? Aku tak takon karo Siwa Ngastina, apa wis nampa nawala ingkang ndaturake marang Siwa? Ya, wis tak tampa. Lah, tegese wis ana tulisan ingkang ndak tulis ana ing jroning nawala. Yen to 7 dina sakwise aku ngaturake nawala, yen to ora ana keterangan saka Siwa Ngastina. Tumuli aku sowan ana negara Ngastina. Lah mongko iki tak enteni nganti 7 dina kok ora ana pengendika sarta keterangan saka Siwa Prabu Ngastina. Mula tumuli aku sowan ana negara Ngastina kang wigati nanjihake kelawan nawala sing tak aturake marang Siwa Ngastina. Aku nyuwun dawuh. Ngastina mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake nadyan mung separo aku wis nampa. Ning yen separo wae tak jaluk ora entuk. Ya aja takon dosa. Aku nek mung weruh Senopati Ngastina ya aku ora wedi. Wis ngono wae. Kapan tempuking perang, wancine jam pira? Tak kon tata-tata wadyabala sing ampuh-ampuh aku moh nek mung cilik-cilikan. Aku ya tak nyameptake wadyabala sing ampuh-ampuh sing dipandhigani karo Kapten Antasena. Ya kene to, Kang? Heeh, wis ngono wae rasaku ki ngomong. Wis terus to the point. Apa kuwi? Aku ya ora dong, aku ya mung nirokke wong-wong kuwi. Apa perlune wae nek Siwa Ngastina maringake matur nuwun, nek ora terus kono dingi wae senopatine sapa sing arep didapuk tutukane nang kene sisan. Lho. Aja nang kene nang alun-alun. Oh iya, nang alun-alun. Wis ngono wae, Gusti. Aku tak takon karo kowe. Wigatine apa teko kowe njaluk negara Ngastina? Lho. Ming bakal tak aturake marang Pepunden Pandhawa. Kena ngapa wujude negara Ngastina? Wah. Aku ki ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti tata krama. Aku ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti unggah-ungguh. Mongko jarening piring sepuh padha nyebutake swarganing wong tuwa ki yen to nyumurupi anake kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh, kebak tata susila. Lan tansah junjung marang derajating wong tuwa. Kuwi nuwun sewu, nadyan wong tuane isih urip ning wis kaya mapan ana ing kasuwargan. Ning arep duwe anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina nyang wong tuwa. Nek pokal gawene merosal mbedugal, watake angkara budine candala, kuwi arep wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka jahanam. Mula gandeng aku ki ora iso ngaturake tata krama, ora iso ngaturake unggah-ungguh, ora iso basa. Ora iso ndodhok kaya anak-anak Pandhawa liyane. Carane aku ngaturke bekti kalawan wong tuwa ya cara kaya ngene iki. Ngaturake pisungsung negara Ngastina, gajeke crita sing tak tampa. Ngastina kuwi darbeking Pepundenku Pandhawa. Ning merga saka pokal gawene nuwun sewu Simbah Patih Sengkuni. Ing nalika semana benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Wekasan Pandhawa lunga saka negara Ngastina, Ngastina dilintir keprabone dening Siwa Ngastina. Ngono ta critane? Bawan wonten dawuh. Kok dados wisanggening ngertos cariyosipun. Deh, sapa ta sing nyebar-nyebarke? Lah kok dadi bayi wingi sore kok ya ngerti lelakon. Aku mung diceritani para sepuh. Lho sing akeh crita karo aku ya kuwi para Panakawan, kakekne Semar, Nalagareng Petruk lan Bagong. Ing pendak-pendak aku sowan ning Karang Kadempel, mesti dijak jagongan karo Panakawan diceritani babakan negara Ngastina. Nek sejatine sing duwe kuwi nuwun sewu ora kleru ento sing kagungan kuwi Eyang Pandhu. Ya mung nalika semana Eyang Pandhu durung tutuk gone ngasta bawat perintah negara Ngastina, tumuli dibanjut dening para Jawata merga Eyang Pandhu duwe utang kelawan para dewa. Wekasan Ngastina dititipke dening Eyang Dastarata. Ning mangune Eyang Dastarata kuwi ngibarate ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Terus negara diwenehke marang anake ya kuwi Siwa Duryudana. Mongko nalika semana Eyang Pandhu wis weling yen to Pandhawa wis dewasa supaya kon balekke marang para Pandhawa. Ning ora,
Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya aja nganti ngukup negara Ngastina. Lah, sapa ta sing nyingkir-nyingkirke para Pandhawa? Jarene sing padha crita ya kuwi Patih Ngastina sing biyen jenenge Suman. Suman ki jane saiki nang ndi to, Wa? Kula. Oh, Simbah Patih to? Nggih. Walah dalah. Ah, critane ngono kuwi mula gandeng negara iki darbeke pepundhen Pandhawa, tak suwun. Siwa Ngastina kudu ngiklasake. Yen Siwa Ngastina kepengin mukti ya golek negara dhewe bebodra. Aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Aja gampang ngenteni karo warisaning wong tuwa. Nek kepengin niat dadi Nalendra, sing pancen Nalendra sing berbudi bawa leksana tur kuncara Anjayeng Bawana kuwi nek cara aku ya dadi ratu wani mbedah negara mboyong putri Bondo Ratu kuwi lagi wong lanang tenan. Lah nek ming nampa tinggalane wong tuwae nek cara aku nggo abrak apa? Lungguh ora gleleng nyandang apik ora gleleng duwe tumpakan ya ora gleleng nek ming ngenteni nggone wong tuwa. Nek iso ki bebodra dhewe, nek iso ki mbedah negara. Nek cara aku ngono. Ya Kakang Antasena ya? Heeh, ni bener. Kok kaya ngragap ngantuk ya aku. Aja ngantuk Kakang, iki nyambut gawe. Lah iya. Gaweanku rak mengko jotosan to. Lah iya, lah aku nek krungu rembugan suwe-suwe ngene iki mataku ki ra kuat. Mbok wis gek apa perlune ceket-ceket entuk ora Pakdi? Nek ra entuk tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Saiki jam pira? Jam 10 esuk. Jam 12 gepuk perang negara Ngastina. Ngono rampung. Antasena? Piye? Mbok sareh to ngger Cah Bagus, putuku Cah Bagus sareh ya. Nulak to karo mbahmu saka lima. Mbahmu ki wong sabar, wong ikhlas, wong tawakal. Aja sak kesusu, aja sak nuruti karo bramancaning kakung kaduk kepanasen. Kuwi ora prayoga ya Antasena. Ya, tak sabar nek ora iso sabar. Mbuh lho iki engko wis gage wae. Paringa pangandikan. Paman dos pundi? Nuwun sewu ngger kula sampun gembrobos. Kula sampun mboten saged matur sampun ngantos dangu kalian kula. Wisanggeni menawi sampun ngaten menika kok sajaipun mboten saged dipun ndakaken nggih kula sumanggaaken nggih anak Prabu. Paring mangsulan kelawan kowe. Lho iki sapa meneh iki? Mongko sak ngertiku Ngastina iki ora ana pendhita sing wujudane kaya ngene. Lah kok iki eneng pendhita kok wujudane kaya ngene kok malah ndangu karo aku apa penemban? Ditepungake wae aku Brahmana anyar ing mapanane negara Ngastina. Peparab Begawan Manik Maninten. Kowe lah dalah. Manik Maninten. Iya, pancen ngono. Kakang Antasena piye? Sajae Ngastina wis ngurung jago, ora usah wedi tuwekan kono. Ajar mesti tele-tele. Wis rasa wedi tandangi. Mengko yen ana apa-apa kowe ya Kakang Antasena, wis rasa kuwatir. Apa Manik Maninten? Iki jroning pirembugan anak Prabu Duryudana ora kersa paring dawuh merga bingung kenganglangan penggalihe kodeng sutaning penggalih. Mula perkara iki aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Kowe arep menehi wangsulan perkara apa? Perkara negara Ngastina. Lho kok sik. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara negara Ngastina? Kowe iki wong jaban rangkah. Kowe ora ngerti perkara iki. Sing kudune ngilo iki kowe. Bener Ngastina kuwi dheweke wong Pandhawa, darbeke wong Pandhawa. Anak Prabu Duryudana ingkang lenggah dampar yen pancen Pandhawa kepengin ngrembug negara Ngastina ya Pandhawa sing tekan kene Pandhawa 5. Ora kok ming cendenge Pandhawa ingkang delangap-delangap nyerweteh gunemane kaya betet sewu metebo pategalan. Kowe ora duwe hak ngurus negara Ngastina. Kowe ora duwe wewenang ngrembug negara Ngastina. Kowe sik, kowe aja waton ngawur gawar ngawur. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe nekke aku ora duwe kewajiban ngurus negara Ngastina kuwi kanthi dasar apa coba? Nek kowe durung ngerti tak tuduhke, aku ki sapa? Aku ki anake Rama Janaka. Bapa Janaka ki wong tuaku. Bapa Janaka ki panengahing Pandhawa. Tegese aku duwe hak ngurus negara Ngastina merga aku anake Janaka. Saiki nek diapurmu kuwi tak takon aku. Kowe ki wong endi? Kowe ki wong Ngastina ya udu, kowe ki wong Pandhawa ya dudu. Kowe ki wong jaban rangkah, kowe ki wong delok. Kowe iki ora urun ning paitan mata. Lah kok dadi kowe omonganmu kaya ngono sapenake dhewe? Kok njur sapenake kowe bakal nglarang karo Wisanggeni anggemu apa? Entar ngapa ora kowe? Oh, Wisanggeni iki cah pinter e padake.
Ameng kaya ngono kok diwangsuli kaya ngono ora iso kemecap. Terus, Ger, terus. Aku ya ora pati cocok nek ana wong liya sing melu ngrembug perkara negara Ngastina. Dadi sirmu piye? Aku manut. Padangane wani, petengane apa meneh? Lho, kowe nantang karo aku sing tak wedeni amamu. Yen kowe wani nantang karo aku ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Ayo, eneng jaba ditaker kowe apa aku sing bakal tekaning mati. Walah dalah, Kakang Antasena piye? Wis dadi, Kakang, wis dadi. Wis, ya aku tak metu. Mungsuhe sapa? Iki pendhita jenenge Manik Maninten. Ayo, Begawan Manik Maninten. Metu njaba kowe mungsuh karo aku. Aja mungsuh karo Wisanggeni. Ora, aku bakal mungsuh Wisanggeni. Kowe iso ngalahke aku, iso adu arep karo Wisanggeni. Iya, ayo metu njaba cokokan bebangal kowe Raden Antasena. Kok iso gembrobos awakku lho nggir Wisanggeni duka wonten negari Ngastina kados mekaten. Lho kene mung diamo Wisanggeni do pucet kabeh. Ora ana sing padha iso kemecap. Monggo Wisanggeni menika bayi wingi sore. Ora kaya-kaya Kurawa. Pini sepuh Ngastina ki nek ngrembug mateni Pandhawa kaya yak-yak. Endi Pandhawa sing diracun, endi Pandhawa sing dinaiki supaya tekaning pati. Akhire tekaning Wisanggeni kok Dek Pati nganti ora iso nyumet udut. Bingung kowe. Nggih Kakang Duna perbawane gedhe tenan. Niku putu kula niku. Lho. Putu sampeyan saka sapa? Lho, Janaka niku sinten? Janaka niku satriya Pandhawa. Janaka niku nganggep kula niku bapak, Werkudara nganggep kula niku bapak. Mulane ana anake Werkudara, anake Janaka niku jane pun putu kula. Kekendelane Wisanggeni menika Sukalima. Kepinterane Wisanggeni menika tiru mbahne Sukalima. Ora ana sing tiru wong liya. Oh, apa kekendelane Wisanggeni niku tiru bapakne? Mboten. Janaka niku luruh, alus. Janaka niku nek ngendika alun nika. Ning nek sing branyak, sing agal growal-growal tur ya kasinungan ngelmu sing pinter niku mung mbahne. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kula ya percaya kendele ora umum. Sampeyan ora ngerti jaman nom-noman kula kok, Dek Pati. Nom-noman kula niku Raden Kumbayana. Niku sapa sing wani karo Kumbayana? Mboten wonten. Kula niku duwe gegayuhan urip ana ing alam padang niku dadi wong sing digdaya dhewe sak jagat. Oh, ngoten. Nggih, jaman nom-noman kula. Mula sapa-sapa tak tantang, sapa-sapa tak jak gelut supaya aja ana wong kang ngungkuli maling kadedaning Kumbayana. Lah kok nganti kesasar dadi pendhita. Nasib. Lah nggih. Kodrat pesti menika sampun dipun garisaken dening Kang Maha Kawasa. Dadi ora iso dadi satriya sing pepenganing malah dadi pendhita. Mergane dadak momong satama. Momong satama. Kok iso momong satama? Sakderenge niku kula lali critane Dek Pati. Kok lali? Suwek bukune. Mboten iso kula apalke. Niku ya merga saka kelakuan sampeyan. Wong niku mung kari kelakuane. Wong niku nek wani karo wong tuwa niku nuwun sewu bakale kuwalat. Contone lelakon sampeyan. Jaman sampeyan dadi satriya pengpengan dikon dadi ratu kon ganti kalian Prabu Baratwaja sampeyan ora gelem. Malah sampeyan nguman-uman bapakne ora gelem dadi ratu. Ratu iki ora kok gegayuhane Begawan Durna utawa Kumbayana. Kelepat lunga tanpa pamit disepatani karo Prabu Baratwaja. Kumbayana kuwi arep nemoni lelakon apa? Nah, mandi sepatane wong tuwa. Sampeyan ora iso nyabrang Bengawan terus nganti rabi karo jaran ki ta. Niku lelakon sampeyan niku merga sepatane wong tuwa. Sing ngomong sapa? Kula ngoten kok. Sampeyan mbok ora gawe-gawe. Rabi karo jaran niku ora perkara sepatane wong tuwa. Ning gandeng anane ya ming kuwi. Oh. Gek kanane ning dhuwur segara sepi nek ora jamak-jamak. Arep golek kegiatan ya ora ana ya sak anane wae. Niku Dek Pati. Nggih.
Paman Haryo. Wonten dawuh Bawaduna. wonten dawuh Kakang Prabu Karna. wonten timbalan Yai. Kula aturi ngetapaken para Sata Kurawa isa ora isa bisa anggeni kudu minggat. Yen bisa anggeni ora minggat saka negara Ngastina. Menika ateges kula badhe ke jalan negari Ngastina. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal paselan. Inggih nggih nyuwun pamit madal paselan. Kakang Prabu Karna. Nuwun pamunten Yai sak gedhakan menika paripaksa kula mboten tumut-tumut. Nggih menapa? Amargi wahaya anggen kula badhe kepareng tumandang. Liripun kados pundi? Wisanggeni menika anak kula lan Kurawa menika paduka menika ugi semban kula. Pundi anggenipun badhe kula mbebantu. Menawi kula mbantu paduka Yai Prabu ateges kula menika sinengga tiyang sepuh ing mboten saged tresna kaliyan maju kula piyambak. Nanging menawi kula mbantu dhateng wisanggeni lajeng wonten pundi kesaganipun Narpati Basukarna mila kula nuwun pangapunten menawi sagedhakan menika kula lereh kemawon mboten badhe tumut-tumut. Nggih kula sepanggaken. Mboten dados menapa. Nanging Bapak Durna wonten dawuh nggih. Kula suwun paduka sampun ngikhlasaken para Sata Kurawa. Nan inggih. Kula triwi damel srana nyingkiraken wisanggeni. Oh inggih. Bantu kalian pupu menemban maninten. Oh inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal paselan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Paman Haryo Wonten dawuh. Bubarno kang padha seba ingsun kundur ngedatun kawula non paramadal paselan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Ploso Jenar. Oh, to. Wis paripurna sabdaning Sang Nata. Oh
Kuncing langit kelap-kelap katonir kincanging risang mawe kandung sabaran katulu ukir moyak mayik saking dias baliwur ing Korawa bubar maut ora iso dikukup kabeh padha sarang tunjang rebut ducung wedi karo kridaning Raden Antasena Raden Antasena ayo iki Begawan Manik Maninten tanding ana leganing atiku. Ayo amuk Suramrata Jayamrata. Ndi wong Kurawa ora ana sing wani nandhingi kridane Antasena. Ora menehake negara Ngastina. Kelakon tak amuk legane kandiku damu dadi reca awakmu kowe. Oh, lah. Oh. Waduh, Kakang Antasena. Ora ngerti sangkan paraning bilahe kowe didamu karo Begawan Manik Maninten nganti wujud reca kaya mengkene. Awakmu salin wujud dadi watu kaya ngene. Ya, upama aku tak tandingi mesti ora urung bakal tanpa beda kaya sing mbok lakoni, Kakang. Sumene ana ing mapan kene tak golekke. Srana supaya aku iso mateni Begawan Manik Maninten Kakang Antasena. Adimu kuwi mengko kean gunem tanpa guna. Bebasan kakian gluduk nanging ora sida udan. Anggepe sajake kaya ya Allah bakal njaluk negara Ngastina tinemune bareng kakangne wujud reca. Tinggal glanggang colong mlayu ayo wis anggene kowe arep mlayu tekan ngendi tak oyak leganing atiku wis anggene. Mara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh ing ana sawijining brahmana sapa nakon karo aku Begawan Manik Maninten. Kowe sapa Raden? Takon karo aku Raden Janaka. Raden Janaka? Iya. Nlonjong botol lakumu liwat papan kene sajak kesusu nggonmu lumaku mremban. Apa ingkang dadi wigatine? Raden, ngerti aku mbujung kelawan beburonku. Ora ana kidang menjangan liwat papan kene. Ora ana kidang menjangan sing tak buru dudu satu kewan, nanging wujuding menungsa. Sapa ingkang mbok bujung? Ora lika jaba mung Raden Wisanggeni ingkang wis wani bakal njabel negara Ngastina. Ayo kowe aja dadi palanging Resi Manik Maninten Wisanggeni tak cekel bakal tak nggo tumbal ning negara Ngastina Raden. Anus maning jajalan apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu yen to Wisanggeni kuwi atmajaku. Wisanggeni kuwi anakku lanang. Yen kowe ngame-ame lawan Wisanggeni, ayo sirnakno dhisik bapakne. Lho, kowe bapakne Wisanggeni dasar para nyata. Mula aku wajib mbelani lawan anakku. Yen pancen kowe bakal mbelani karo anakmu, ayo
Kowe ngejak apa Janaka? Mara maju tak untapke nyawamu kowe begawan manik maninten. Ayo sing prayitna ngati-ati. Mandita kang kinarya wangsit pindha kombang. Raden Janaka ora beda karo Raden Antasena. Kowe tak damu dadi reca awakmu. Ayo sambata leganing atiku. Lho ora pangling lah kok dadi panakawanmu padha mlayu mrene getak mbuh tibane panakawan. Untal kabeh panakawanmu. Janaka, kowe dadi reja ning tengahing alas. Muga-muga dadi pepasreh ning alas kene ngoyak karo anakmu Wisanggenian.
Kandirarja sak prapta kita nggil. Ya, kaki wenang. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanku aku ngaturke bektiku katur ya kaki. Ya ulun tampa. Agar ya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanono. Ndak gegem dadiake jimat. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa ulun timbali. Mara diake matula. Kekilapan apa kaki wenang? Nyumurupi marang mobah musi ing jagat. Luwe legetaning atiku mesine wae kaki wenang wis wuninga nanging sabab apa teka kaki wenang dadak dangu kelawan suwaning wisanggeni ya lamun to kaya mengkono ingkang dadi atur kita ulun bakal mbatang apa ingkang dadi kekarepan kita sayekti kita bakal njabel negara Ngastina bakal kita pisungsungake kelawan para Pandhawa wisanggeni lamun tumrap jeneng kita mau pakarti ingkang bener nanging bener tumrap pribadi kita durung karuan bener tumrap ing bebrayan luwih-luwih durung karuan bener tumrap ing para Jawata sabab ngerti yo bali ning negara Ngastina mau pancen kudu nganggo kodrating jagat ing musbah ora bisa dibusek maneh ya kuwi ingkang winastan Baratayuda Jaya binangun katandha bali ning negara Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa. Mula lamun kita bakal njabel negara Ngastina sayekti upama itungan saka panjenengan ulun mbuya nganti 3 kedheping paningal. Ngastina wis bali marang panguwasaning para Pandhawa. Nanging kabeh mau sayekti bakal gawe wiranging para Jawata sabab kodrat ing wis tinulis dening para dewa ora bakal lumaku lan ora kelakon. Mula kang sangka kuwi sanggeni apa ingkang kita tindakake sayekti kuwi kabeh mau luput tumraping bebrayan gedhe sartane tumraping para Jawata tumraping bebrayan gedhe luputku krana kita bakal miradati kelawan kodrating jagat sabab Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur nanging perang suci perang luaring punaki sapa ingkang utang bakal nyaur sapa ing ngilih bakal balekake sarta ana ing kono katandha bakal kisasing angkara murka ingkang gumlaroning jagat lamun kita njaluk bali negara Ngastina mongko tanpa lumadi perang gedhe ateges kita bakal ngrembakake tukuling angkara murka ana ing jagat raya iki wondene ingkang kaping pindho kita bakal gawe wiranging para Jawata sayekti wuruhanira lamun Bratayuda wis tinulis dening para dewa nadyan ingkang padha nglakoni durung linairake ana ing jagat Pandhawa Kurawa durung linairake ana ing donya Bratayuda wis sinerat dening para dewa wis cinadhang dening para Jawata mengkono kaki iya ya nanging yen pancen kaya mengkono klilanana besok aku jroning Bratayuda kudu melu minangka dadi senopati mungsa wong tuaku para Sata Kurawa misanggeni apa ingkang wis sinerat dening para Jawata sayekti mbuya kena diwiradati lan apa ingkang dadi gayuhan kita sayekti mbuya kelakon lho ora kelakon piye kaki nggon kita adreng kepengin melu Bratayuda sayekti ora dikeparengake dening panguwasaning para dewa ngerti yo lamun kita melu Bratayuda
Kang mangkono Bratayuda ora bakal kelakon miturut rampadan ingkang wis tinulis dening para dewa. Bebasan Bratayuda mengko mung kari telung kedheping paningal wae Kurawa wis ludes keles tanpa sisa lamun kita melu jroning Bratayuda. Mula kita ora diwenangake melu perangan Bratayuda sabab Bratayuda kuwi wis sinerat dening para Jawata, lakune wis tinulis dening para dewa. Mengkono kaki, ya. Nanging kita aja cilik ati. Sayekti kita nadyan ora melu Bratayuda nanging tetep mbebantu marang wong atuwa kita para Pandhawa. Srana kita urip ning alam padhang kelawan kadang kita Antasena, sayekti wis cinadhang kudu mangrurah satru murka diwaning panggodha pangrencana ya kuwi Pandya Betari Durga lan Bathara Kala. Dadi kewajiban kita kudu nyirnakake marang Betari Durga lan Bathara Kala sabab yen to jroning Bratayuda Betari Durga lan Bathara Kala isih ngramyang ana ing jagat sayekti kat wong atuwa kita para Pandhawa mboya bakal bisa unggul lan para Sata Kurawa wisanggeni rekat lampahing rata tanpa para aku nyuwun pituduh kakiwenang kita bakal ulun paringi pusaka kang aran Gada Inten. Sayekti bakal kinarya pusaka nggon kita besok bakal mangrurah satru murka. Ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Mengkono kaki. Ya. Mula kaki tampan ana lan kebat kita bali ning jagat rampung ana jagoning Kurawa ing ngaran Manik Maninten sarana kekuwataning Gada Inten. Sawise iku Gada Inten mung bisa kita gunakake sepisan nggon kita mangrurah Bathari Durga lan Bathara Kala. Ya, kakiwenang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Aku nyuwun pailah bali marang jagat surti ting ati-ati ulun paring wujuding Gada Inten wisanggeni. Kacarian putra lamun kawekasan ika wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisnu Pratenta Kakang Antasena mesti wae aku gunemanake akeh Kakang Antasena bisa midhangetake wong dadi aturku nang aku duwe daya kekuatan Gada Inten. Kakang Antasena tak grayang muga-muga waliya nirmala temajati jatelma mulya ya Kakang. Iya Kakang.
kowe wis menehi obat karo aku. Aku iso waliyane Remara Temajati dadi mulya. Terus karepmu piye? Kang, perkara njaluk negara dicepet semene dhisik. Ning wigati aku tak ketemu karo Manik Maninten. Ora lega rasane nganti kowe aku pengen ngerti sapa to sejatine Manik Maninten sing ati-atine. Kowe bali ning kasatriyan, Kanggo. Bapak Janaka barang dadi korban. Monggo ora ngerti kenthang ki muling lelakon ya. Bapak Janaka tak grayang daya. Kekuatan Gada Inten muga-muga waliyane Remana Temajati ya, Bapak. Apa Bapak? Sapa ing ngemaluyakake kelawan kahananku? Aku. Nggih, sayektine bapakmu tekan kene diutus dening pepundenmu, awakmu Darma Kusuma, supaya ngelekake marang sira kula Wisanggeni. Ing wani bakal njabel negara Ngastina. Bapak Janaka, anakku lanang piye? Satemene aku wis sowan ngersaning Kakiwenang. Niatku bakal gugat ngersaning Kakiwenang dene nggonku bakal njabel negara ora dikeparengake jalaran Ngastina ana jago. Mongko jagone digdaya, ya Wisanggeni. Dawing Kakiwenang aku ora dikeparengake njabel negara. Sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe kinarya labuh marang para Pandhawa mengkono nggih. Lah saiki anakku lanang arep menyang endi? Bapak Janaka tak aturi kundur marang negara Ngamarta. Aku arep goleki jagoning wong Astina, kudu tak sirnake, Bapak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya nggih. Wangsit Bindra kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone miang kali ingkang kung beksimi berulu ing ungkuli langit. Oh kowe wong licik Wisanggeni, kowe ndadak playon mung perkara ngadepi karo Manik Maninten, kowe ndadak nglungani peperangan. Ora jeneng aku licik. Yen aku licik kuwi aku ora bakal bali meneh marang peperangan ning sawangan Pramban. Aku tekan kene ing wigati kepengin merpeki kawan kowe. Ayo. Kowe ngejak apa karo Wisanggeni? Ayo, taunana windanana. Ora bakal wegah aku tanding karo Wisanggeni. Kowe iso ngalahke Begawan Manik Maninten. Kelakon bumi langit tangkep semono uga. Kowe iso ngalahke Wisanggeni. Sasat iso njara langit. Kowe adamu dadi reca kena daya kekuwataning Gada Inten lebur tumpur tanpa dadi kowe. Iki kaya kaki guru. Iya nggih. Lah kok dadi mung badan sukma? Merga ulun
Mimba Pandhita sumrupa wisanggeni kedarang-darang ulun Mimba Pandhita sayekti mung kepengin menggak kelawan kekarepan kita. Muruhanarina nggih. Lamun kita kepengin jabel negara, mongko wis kita niyati sayekti Ngastina bakal bari marang panguwasaning para Pandhawa. Kanthi kaya mengkono kita bakal mirang-mirangke para Jawata, kita bakal miradati kodrating jagat. Ingkang sayekti Jawata bakal kalingseman yen to nganti mbok terusake nggon kita jabel negara Ngastina. Mula Kang Sangka kuwi wisanggeni nganti tak rewangi dadi brahmana. Ingkang sayekti mung kepengin mambengi kelawan kekarepan kita. Kaki Guru, wisanggeni kepiye? Aku wis entuk dawuh ngaki wenang nggonku munggah ning Kayiwangan. Yen to sejatine sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe nggone bakal labuh lan para Pandhawa. Mula bab iki aku trima. Aku ora bakal njabel negara Ngastina sabab baline Ngastina wis ana lakone dhewe besok. Yo, kanthi cara mengkono kulo. Jagat iki bakal padhang, para dewa bakal tentrem merga ora ana moga nira. Nggone kepengin jabel negara Ngastina. Kaki Guru ya. Kanthi kaya mengkono kulup kita bali marang kasatriyan Dresila Geni. Ulun bakal mendhet busana lan bali marang Kayiwangan. Ning tak jaluk aja mbok terusake nggonmu jabel negara. Ya, Kaki Guru aku trima aku tak bali. Aku nyuwun pamit lan nyuwun pangapura ya Kaki Guru. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pisan. Iki ingkang dak nggo nyunggahke busana kaselak dadi pengantu-antuning Kakang Narada ya Kakang Kanika Putra nganti aku lunga saka Kayiwangan mongko tanpa pamit tak jupuke busana bakal ulun agem lan bali marang Kayiwangan Suralaya. Ora ana wujuding busana mesti wae eneng sing nyolong lawan busanaku ya yen to nganti mung dicolong titah sewantah nah yen to nganti diagem munggah ning Kayiwangan apa ora jeneng geger Kayangan Suralaya. Kakang Narada, Kakang Kanika Putra kula ingkang sowan Kakang Narada.
Dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan kencang warudaya pak pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe Kakang Semar kok wonten mriki tilik kayangan Adi Guru sampun dangu angen paduka nilar dhateng Kayuwangan tetela rawuh wonten ing kayang kok nganti dhateng Kakang Semar menika wigatosipun menapa Di kok kendel kemawon ilaheng awi gendam awi gena Mastu Purnama Sidhem Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Di Guru wilujeng pangestunipun Kakang sehat walafiat Kakang Narada samya manggya widada ya wati-wati kula wonten dawuh bar dahar apa ya Adi Guru kok suarane serak-serak kaya ngono kula piyambak mboten mangertos umumipun dewa menika daharanipun Pelemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala sajaipun pulun Bathara Guru mandhap wonten ing jagat sampun kelebetan bakmi seafood mila ndadosaken serak ya Madipati aja clometan ulun ora doyan bakmi seafood Kakang Narada kadiparan Kakang Kayangan Suralaya ra nggih ayem-ayem mawon to Kakang ha nggih pangestunipun Adi Pramesti Bathara Guru sak laminipun panjenengan jengkar menika sedaya manggya widada lho sinten ingkang wantun dados kraman lho dados kraman dos pundi manggya widada sampun kecepeng menapa dereng widada menika wilujeng niring sambikala mekaten Kakang Narada inggih widadari mboten wonten ingkang meteng mboten wah iki kok sajake kok kaya beda ya Adi Guru kok omongane kaya ngono Kakang Semar iki jane sapa oh iki dewa kok ora wasis oh iki dewa kok ora waskita paningalmu nek kowe waskita mestine ngerti iki sapa Kakang Semar Kakang Ismanto Ismaya Kakang Ismaya aja diblakake Kakang ampun dipun blakakaken mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun Kakang sampun kajengipun Kakang Narada punawi niki wiwit dinten menika dipun kempalaken sangganing para dewa para dewi para jawata para jawati para widadari para sedaya kemawon Kakang nggih maringipun wonten rapat ageng-agengan rapat menapa menghadapi teknologi maju ingkang badhe dateng wonten ing Kayuwangan milenial menika mergi menapa Kakang menawi sampun kula pikir ingkang langkung hormati sajaipun perkawis mboten perkawis ingkang baen-baen Kang mboten dangu malih Kayangan badhe kadatengan mengsah Kakang lho mengsah saking pundi mengsah saking pundi nggih kula dereng ngertos Kang. Lah kok panjenengan saged paring pangandikan? Pokokipun Kayangan badhe kedatengan titah pujangkara. Ingkang badhe damel ribet Kayangan Suralaya. Menika kok ngendika kok ngawur lho, ora menika saestu Kakang. Kakang titahipun lho menika kok Adi Pramesti Bathara Guru mongko kanthi badhang sukma kados mekaten Kakang Narada kasinggihan lah menika sinten Di menika sinten ingkang dados lenggah dampar wonten ing Selakanda Waru Binangun Kakang Semar sampun mirang-mirangaken dhateng kula Kakang mbok inggih sampun
kula mandhap wonten ing jagat menika mboten damel wisuna nanging menggak kekarepanipun wisanggeni anggenipun badhe njabel negari Ngastina menawi wisanggeni mboten kula penggak tan wandi wisanggeni badhe miradati kodrating jagat satemah para dewa badhe kewirangan Kakang sampun kados mekaten Kakang Bathara Guru Pasu ayo salin wong ileng dengkulmu mlacat kuwi. Bagong lah iki mau. Ayo saura-urane ra kitang sedhela. Bagong ki iso dadi Bathara Guru. Kakang Semar Busana. Kae apa tak klumbrukke nang dhuwur meja. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Ismaya. Piye? Sak mangke kula sampun kasembadan menggak dhateng pun wisanggeni. Namung Kakang Semar kula aturi tedhak wonten ing Madyapada. Matur dhateng para Pandhawa paring pangandikan bilih wisanggeni sampun wangsul dhateng Drepsila geni lan sampun andhuwa dhateng pikajenganipun nyuwun negari Ngastina. Iya ngestokke dawuh Guru. Sing gedhe pangapuramu sandhangamu tak jilih sawetara. Ya ming tak slametke aja nganti dicolong wong sing kurang tanggung jawab. Bagong ayo mudhun ning jagat. Kakang kula tak crita sawetawis nderekaken Ndara Janaka niatipun ngemuntaken Ndara Wisanggeni anggenipun jabel negari Ngastina mengkono malah karo Werkudara iki sayekti bakal budal marang negara Ngastina nyelekake lawan Wisanggeni Ndara Wisanggeni pun kundur teng Drepsila geni pun sowan Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang pun pikantuk pangandikan dening saking Hyang Pikulun Bathara Pada Wenang menawi napa sing dilaponi Ndara Wisanggeni menika mangke tundhonipun boten sae syukur bagi Ndara Wisanggeni sampun emut ngantos Bathara Guru mandhap wonten ing jagat mimba Brahmana ingkang wigati namung mambeng keparengipun Ndara Wisanggeni niatipun Ndara Wisanggeni anggenipun jabel negari menika namung kepengin misungsungaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh ning pancen boten taren kalih piyai sepuh wekasan tumrapipun Ndara Wisanggeni bener ning nuwun sewu tumraping kadiwatan boten leres iya lah saiki Wisanggeni wis bali marang kasatriyan sampun pun emut dhateng lelampahan lan sampun paring pangandikan bilih Ndara Wisanggeni benjang panci gadah kewajiban piyambak kalih Ndara Antasena inggih menika mangrurah satru murka Bathari Durga kaliyan Bathara Kala lan sampun pikantuk daya timbul kekuatan saking Sang Hyang Aseprana mengkono Kakang Semar nggih lah sateruse Ndara Werkudara didhawuhi supaya ngresik jagat saisine niki wau mbok menawi wonten tantrimanipun para Sata Kurawa sumangga Ndara Werkudara wah iya Semar resikane
Ande Bima kang simonapta Dursasana kang melawan ing Baratara wis sanggeni sing gawe isin endi menungsane tak janture ning negara Ngastina wah langkauna bathange Werkudara Sipat barat tiba papanmu dewi-dewi